Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, Bapak Ibu guru lan kanca-kanca sedaya. Kula matur nuwun sanget sampun paring wekdal dumateng kula kangge ngaturaken pidato kanthi tema ngecakaken unggah-ungguh Jawi. Kanca-kanca kabeh, apa panjenengan ngerti apa tegese unggah-ungguh? Unggah-ungguh iku tegese tata krama utawa sopan santun, yaiku cara tumindak sentrep marang wong liya supaya padha rumangsa diajeni. Wong Jawa misuwur banget nganggo unggah-ungguhe. Amarga saka cilik wis diajari kudu ngajeni wong tuwa, guru lan sapa wae. Contone, yen ngomong karo wong tuwa utawa guru kudu nganggo basa krama, ora nganggo basa moko. Yen mlebu ruangan kudu ngucap salam lan njaluk izin. Yen diwenehi apa-apa kudu matur nuwun lan yen salah kudu gelem nyuwun pangapunten. Kuwi kabeh klebu unggah-ungguh Jawa sing kudu dijaga lan dilestarikake. Saiki akeh bocah enom sing wis ora pati nggatekake unggah-ungguh Jawa. Ana sing ngomong karo wong tuwa nganggo basa kasar, ana sing ora sopan marang guru, lan ana uga sing ora ngajeni kancane dhewe. Kuwi tanda yen budaya Jawa wiwit luntur. Padahal budaya Jawa iku ngemu ajaran becik supaya orang kita dadi luwih rukun, tentrem, lan diajeni wong liya. Mulane, ayo kanca-kanca kabeh padha sinau lan nguri-uri unggah-ungguh Jawa. Ayo miwiti saka awake dhewe, ngomong nganggo basa sing sopan, ngajeni wong tuwa, manut marang guru, lan nulung marang kanca. Saka tumindak cilik kaya ngono, budaya Jawa bakal tetep lestari nganti kapan wae. Kanca-kanca ngecakake unggah-ungguh Jawa ora mung nganggo wong tuwa wae, nanging uga kanggo kita kabeh, bocah sekolah dasar. Yen saben dina kita nindakake unggah-ungguh sing becik, bakal dadi kebiasaan sing apik ngancani urip nganti gedhe mengko. Mugi pidato menika saged dados pepeling tumrap kita sedaya supaya tansah njaga lan ngecake unggah-ungguh Jawa ing saben panggonan lan wektu. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi